apa? Sayyidah Aisyah bingung luar biasa. Nangis Sayyidah Aisyah. Sejane nek panas-panas ngeten niku econe. Mboten lho nggih, kula mboten nyuwun. Mboten. Kula mboten nyuwun, cuman kan enake biasane ngombe. Mboten kula mek ngomong tok. Lalu akhirnya Sayyidah Aisyah niki nangis, goleki lho. Nang ndi iki ese? Mboten panitia mboten nggih, mboten kula mboten nyuwun es ning pantese. Tapi malih kula jenengan nek jamaah wakas, salat akas, ibadah akas, tapi seneng ngrasani wong percuma. Amale ternyata agama itu juga mengatur hubungan antara vertikal dan horizontal. Es. Mboten nggih, kula nggak minta, mboten usah, mboten napa-napa. Mboten es. Es. Nggih. Piroan, Mas? Oh nggih ta. Pinten? Pintenan? Oh sampun. Estu ta? Estu. Nggih. Nggih. Wis dibayar lho ya. Es. Matur nuwun.